Nabi Adam nglakoni dosa sitok tok niku langsung didukno nang alam donya. Daniyo awak dhewe nglakoni dosa wis ping pira tapi didukno maneh nandi. Nabi Adam teko surga didukno nang donya. Lah awak dhewe nglakoni dosa luwih teko sitok tapi didukno nandi. Nang kubur. Nggih. Lha Nabi Adam iku hadirin jamaah rahimakumullah nglakoni dosa sitok nggih menika cedhek wa khuldi mek cedhek tok. Jenenge iku Hawa kok ngitik-ngitik ayo lah Kang diincipi enggak dik iki larangane Gusti Allah. Oh iki larangane Gusti Allah. Wis tolo Kang sitok demi cintamu padaku Kang. Ayo lah Kang dipangan situ ae pancane wong wedok niku nggu sing nggudo niki wedok napa lanang sing nggudo niki lanang apa wedok sing ngerayu niki wedok napa lanang terakhir sing selingkuh lanang apa wedok. Sing gendak-gendakan iku lanang apa wedok? Lanang wedok. Lanang wedok. Ya Allah Rabbi. Rayuan memabukkan daripada Siti Hawa. Isong nogrono imane Nabi Allah Adam alaihissalam. Dipangan wakul dinikuwamu. Dipangan sitok. Plek. Kok konangan kalian Allah. Adam! Nabi Adam kaget langsung sak nalika jenenge jang kong intil-intile wong lanang niku lho wohul di sing dipangan ambek Nabi Adam. Lek wong wedok wis mlebu luru dadine lek situ iki dadi intil-intile wong lanang. Lah wong wedok situk gak cukup mangan loro. Pas nalikane mangan loro siji wis mlebu kare loro nang ngene kene. Nalikane digetak karo Gusti Allah, Adam, Ibu Hawa kaget. Dadi loro teng pundi? Ates. Wis, kase diterno, aku biyen gak mlebu pelajaran itu. Lho iki lho, langsung didok nang Gusti Allah nang ngene alam donya. Nabi Adam kali Ibu Hawa dipisah kalian Allah suwene 300.000 suwene 300.000 Nabi Adam duduk nang nggone India Ibu Hawa nggone Jeddah 300 tahun Nabi Adam dipisah kalian Ibu Hawa dengan berdoa Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bahkan doa itu diabadikan oleh santri-santri kita. Rabbana ya Rabbana ya Rabbana
dolana anfusana wa ilam taufir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Maka saran Rabbana ya Rabbana dolamna anfusana wa illa tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Para atas 300 dicedhek karo si Allah. Kok mambu? Mambu apa? Mambu gondone bojoku. Ditemuno kalian Gusti Allah namane Jabal Rahmah. Mambu kringete Siti Hawa. Langsung ditemuno Gusti Allah nang Jabal Rahmah. Lho iki lho hadirin jamaah rahimakumullah, sapa sing poso tanggal 1 wulan Zulhijah dosane bakal dimakura kalian Allah. Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Tanggal 2 hadirin jamaah rahimakumullah, inggih menika Nabi Zakaria diparingi yuga. Nabi Zakaria niki ngapunten dalam literatur sejarah nabawi niku diparingi yuga sing diparingi asma sinten anake Nabi Zakaria namine sinten? Hah? Anake Nabi Zakaria niku sinten namine? Nabi sinten? Bunda? Nggih, Ustazah. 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 Sinten namine? Hah? Nabi sinten? Nabi Solikin. Nggih. Sinten namine? Nabi Yahya. Nabi Yahya. 120 tahun. Garwane niki Nabi Zakaria umur 95 tahun. Dungan aku si Allah. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul kasami'ud du'a. Langsung dungan Gusti Allah Nabi Zakaria niki njaluk keturunan, njaluk anak umur 120 tahun, garwanipun umur 95 tahun, dikeki anak sing dinamini Nabi Yahya. Sapa wonge sing poso tanggal 2? Nggih, tanggal 2. Diparingi keturunan ingkang sae kaya Nabi Zakaria. Amin. Allahumma. Pun nomor 3 cepet. Sing nomor 3 sapa sing gelem poso? Sapa sing gelem poso tanggal 3 wulan Zulhijah? Niki kaya fadilah keutamaane nggih menika ditampa tobaté Nabiullah Yunus alaihi salam. Kesalahane napa Nabi Yunus alaihi salam? Ketun belot gondok ngambek ambek umate. Umate sing iman niku mek telu tok. Sing liyane bangkang kabeh dikon ibadah wegah, dikon maca kitabe ya wis wegah, dikon salat wis emoh. Lho niki lho. Nabi Yunus marang ngono wegah gondok budal alias minggat nanggone pinggir laut langsung diuntal ambek iwak paus ngertos diuntal urip-urip
urip-urip nopo dungane. Nopo dungane Nabi Yunus alaihi salam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minat dhalin. Terus diwaca. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minat dhalin. Mbah Nawawi nambahi, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadun Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Monggo sarang-sarang zikir. La kesucian hatinya, bahkan diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Panganan niku teko dhewe, gak kerja yo gak ono sing ngetri, sing ngetri langsung malaikat. Rabbi anzilni ma'idatan minas samaa taqulu lana idzan wa awwalna wa akhirna wa ayatan minka wa anta khairur raziqin. Lho niki lho, panganan sing kadhi digekno nang anak direksa tenan-tenanan. Makane lek awak dhewe Pak Bu kepengin duwe anak sing soleh, ayo reksa wani
ayo direso, ayo dijogo kehalalane anak. Ojo sampai ngekai keturunnya awak dewe, anak yang awak dewe, nih menikah panganan sing gak halal, panganan sing haram loh niki. Lek sampai awak dewe ngekai panganan sing haram gak halal, mongko yuku pulau panjenengan soyo gak iso dadi anak sing soleh soleha. Senajan nang pondok, senajan nang pondok kena takzir tak mawar. Ia punya ini, ini kau matang dia tak serius. Wahnya itu perlu dikoreksi. Iba pak ibu kerja kau dua ini halal laporan. Kena hukuman. Doa kadang-kadang anak gak perasan. Doa itu pingin mulai. Lo ni kilo. Kalau apa dua gak halal. Ramilah saat yang mana kehadiran jamarok yang aku melok nyambut kawin nyambut kawin. Yang apa ini anak ayuk dengan rezeki yang halal. Contoh Ibu Maria memberikan makanan yang hal yang halal. Pramila saking menika hadirin jamaah rahimakumullah fadilah yang berikutnya sapa wong sing gelem poso tanggal 4 nggih menika kaya keutamaan Siti Maria. Sing nomor kasal hadirin jamaah rahimakumullah inggih menika lahirun Nabiullah Musa alaihissalam. Singkat cerita, Nabi Musa dengan kitab Tauhidul Akbar niku nate nempeling malaikat pencabut nyawa. Sinten namine? Malaikat? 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 Izrail apa Israfil bu? Malaikat pencabut nyawa namine malaikat Israil nih, sanes Israfil. Nah Israfil apa? Hah? Niup sangkakala. Lho niki lho Nabi lho Musa diceritakan. Nalikone badhe mundur nyawane niki lho, keliru oleh ngomong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nabi Musa, titi wacene saiki aku badhe. Aku saiki kate njabut nyawamu. Apa? Iya, titi wacene dalu iki kate tak jabut nyawamu. Dari Nabi Musa. Mrene Merinio, merinio sih merinio, sih gak krungu aku. Titi wajine dalu iki Musa, kaki tak cabut nyawamu. Langsung bu malaikat Israel tempeling kali malaikat kali apa Nabi Musa. Tempeling, duni kilo menungso sih nempeling malaikat ya Nabi Musa tok nih. Nabi Musa sampai senempeling malaikat. Niki Musa, Nabi Musa, boleh Musa kene, seneng pilih sapa? Duh niki lah hadirin sama Rabbi matur Allah. Matur nang Gusti Allah. Ya apa ya? Ya yak nang para Gusti, kula ditempiling kali Musa. Lho kenapa? Ya tirangan. Lho niki lho kali kula jabut. Kok malah ditempiling kali Musa? Balik maning. Balik maning. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Israil kene-kene ayo ngopi dhisik. Kira kok ayo ngopi tujuan mana kayaknya apa? Aku kate jabut nyawamu. Oh iya ini kopi, ayo pilih disangka sih, balon maneng aku kate jabut nyawamu disangka aku kate jabut nyawamu dijek-jek bu jebret gelosor gelundung malaikat Israel. Lek ditinggalin malaikat niku seberi ini dulu nopo suwe. Matur nang Gusti Allah. Gusti kula mboten sanggup Gusti menapa. Lha kula niki telocoran getih Gusti, kula niki tempeling di satu. Lha sampean delok sering ngoten Gusti kula mboten pile Gusti kula niki mboten anu mboten pun sanggup. Si apa sih? Omonganmu ki, omonganmu. Musa, dalu ki aku kate jabut nyawamu. Ya kliru. Yang keliru Musa itu imane kandel tauhid mancep nang gonanku. Aja ngomong ngono titi wancine Gusti Allah badhe jabut nyawa panjenengan. Oh mboten Gusti. Nggih. Mboten Nabi Musa. Ngarepe omah gemeter. Mau ditempelin maning aku iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa mboten iki. Kulo tak sinten nang.
sik ngomong sing enak. Pipi wancine daluni iki Gusti Allah nimbali panjenengan piranti kula kuwi kuwau jabut nang panjenengan. Oh ngono. Siap lah omongan ngene baru sing tak tampa malaikat dan juga manusia derajatnya lebih mulia, lebih unggul daripada malaikat. Malaikat nawon mlebu Musa gak trimo dijabut malaikat. Sing jabut niku Gusti Gusti Allah pramila saking mereka hadirin jamaah rahimakumullah fadilah sing poso tanggal 5 nggih menika dijauhkan dari balak musibah amin Allahumma. Sing nomor 6 langsung singkat mawon. Sing nomor 6 sapa-sapa wonge sing poso tanggal 6 kutiap abu-abu khairat kal anbiya wal mursalin. Karena pada saat itu tanggal 6 bulan Zulhijjah Allah membuka pintu-pintu kebaikan, pintu-pintu keberkahan dan juga pintu-pintu kebausan sebagaimana dibukakan oleh Allah kepada Nabi dan Rasul. Pramila sampai menikah hadirin jamaah rahimakumullah, tanggal 6 di bulan Zulhijjah ditandai dengan Fathul Makkah. Nabi Muhammad SAW menaklukkan kota Makkah dan juga kita semuanya jasa dari Nabi Muhammad SAW orang-orang ataupun saudara-saudara kita bisa pergi haji. Duh niki lho sapa sing poso tanggal 6 bulan Zulhijjah bakal oleh kebagusan. Nomor 7 hadirin jamaah rahimakumullah, tanggal 7 Gusti Allah nutup nggih menika lawang neraka, dibuka lawang neraka 30 kebagusan dan juga ditutup dengan 30 lawang nggih menika keburukan. Sapa sing poso bakal diparingi 30 kebaikan dan juga ditutup lawang 30 keburukan. Tanggal 8 nggih menika sing diarani poso tarwiyah. Tarwiyah niku napa sih, Bu? Napa? Tarwiyah niku napa? Tarwiyah niku angen-angen, ler-ler, mikir-mikir. Dungane Nabi Ibrahim alaihissalam, Rabbi hablini minas solihin. Jaluk nang Gusti Allah, Rabbi hablini minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Jaluk anak sing soleh, jaluk keturunan sing soleh diparingi kalian Allah nggih menika putra sing jenenge Nabiullah Ismail. Nabiullah Ismail niku gadahi ibu namine Siti Hajar. Siti Hajar niku sinten? Pembantu Nabi Ibrahim. Dadose Dewi Sarah kok gak meteng-meteng ngerapi pembantune sing diparingi asma Siti Hajar. Lah kok dilalah adun jawara rahimakumullah Siti Sarah yang meteng yang ngairno anak sing jenenge Nabiullah Ishak. Tadi langsung loro tiga ini. Makane awak dhewe ngaku tekan kata para bapak para ibu sing dari keturunan ojo putus asa. Niki lho contone Nabi Zakaria Nabi Ibrahim terus dungo diparingi keturunan sing salehah Nabiullah Ismail kalih Nabiullah Ishak loro-lorone. Penyakite wong wedo mulai metu. Siti Hajar nglairno Nabi Ismail. Siti Sarah nglairno Nabi Ishak. Kakang jari Siti sinten iku? Siti Sarah. Dewi Sarah. Kakang, ya apa kakang? Aku emoh manggon satu atap satu rumah ambek marhum. Kita kene ngoten wong kene. Bu, jenengan purun di Magun apa di Maru? Nah. Biasanya ambil marune niku gateh napa mboten? Akur napa mboten? Loh niki lho. Dewi Sarah sanjang kali Nabi Ibrahim, Kang, aku emoh manggon ambil maru sampean sisine Dewi napa niku Ibu Hajar. Akhirnya adil jamaah rahimakumullah, Ibu Hajar ditinggal Nabi Ibrahim alaihi salam dengan tanah padang yang tandus.
tanpa bekal sedikitpun dengan Nabi Ismail alaihissalam, mencari kesana kesini, mencari air, gak ketemu, ketemu di Fata Morgana. Makanya dicuri asbabul nuzum dengan ibadah haji yang dikosa sa'i lari-lari kecil sebanyak 7. Atas karunia Allah subhanahu wa ta'ala getruk telapani Nabi Ismail alaihissalam metu jenenge banyu nggih menika banyu zam lho niki sakurunge adil jamaah rahimakumullah Rabbi habli minas sholihin. Gusti panjenengan paringi kula keturunan sing saleh, kula nyuwun anak Gusti. Tapi apa yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, kecukupan, kekayaan, dan juga berlimpah harta. Nabi Ibrahim gak terpengaruh itu dengan semuanya. Ternake wakeh, untone wakeh, sapine wakeh, weduse akeh. Pada salah satu malam hadirin jamaah rahimakumullah, Nabi Ibrahim alaihissalam pada satu hari niki kurban 1000 wedhus, 100 unta, 300 sapi. Niki manusia satu-satunya yang baru memberikan sedekah sedemikian banyak. Nabi Ibrahim niku lek kurban pada saat itu 1000 ekor wedhus kambing, 300 ekor sapi, 100 ekor unta. Jenengan lek wae Idul Adha kurban nopo? Aja ngomong kok perasaan. Korban kok perasaan tok ae. Lho niki lho hadirin jamaah rahimakumullah. Nabi Ibrahim bahkan sampai seluruh malaikat yang ada di langit takjub. Atas apa? Atas sedekah Nabi Ibrahim alaihi salam kumang. Matur. Mudun. Malaikat Jibril, wahai Nabi Ibrahim alaihissalam, seluruh malaikat yang ada di langit takjub akan sedekah panjenengan. 100 ekor unta, 300 ekor lembu ataupun sapi, 1000 ekor domba engkau sembelih untuk berkorban. Malaikat, jangankan korban hewan, kalau apabila aku diberikan anak, maka aku akan korbankan juga fisabilillah. Fisabilillah. Apabila aku diberikan anak, tak boleh sisan anakku. Pada saat itu hadirin jamaah rahimakumullah, fi yaumit tarwiyah diiling nomoran Gusti Allah. Ya Ibrahim, lilir. Nadartukum ya'lan nadartukum ingo nadarmu diiling-iling maneh kowe nate nadar nuhoni malaikat bahwasanya engkau akan menyembelih putramu. Pada saat itu malaikat pun Nabi Ibrahim nikiwo lenger tenger aminallah auminasyaiton apa ki isarah kokusi Allah ataupun utawa teko setan. Terus dengar selama satu hari. Lah inilah kita sebagai umat akhir zaman, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di kongkon poso tarwiyah. Sing nomor 9 hadirin jamaah rahimakumullah, setelah pelaksanaan itu semuanya, oh iya bener. Aku nate nadar nang Gusti Allah. Senajono aku nyembelih 1000 lem, 1000 kambing, 1000 wedhus, 300 sapi, 100 unta, tapi aku nyembelih anakku ditagih kali Gusti Allah. Tuh niki lho hadirin jamaah rahimakumullah, asbabul nuzul yakni peringatan penyembelihan hewan kurban. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah niku hadirin jamaah rahimakumullah, kula tak garap panitia kurban. Panitia kurban sing jujur ngira mboten niki panitia kurban niki kakak sing lanang apa sing wedok eh? Niki panitia kurban niki ada laki ada perempuan e wonten cuma lanang tok nggih. Yang perlu digarisbawahi lek panitia kurban kok sampai gawe sarung hati-hati jangan delok nang sarung e Mas. Daging 5 kilo sih, teman-teman.
Dina wonten di panitia kurban. Pemenama wedok melok panitia gawe daster. Walah, 10 kilo. Eh sampean coba lah kok gaya dhewe. Dina wonten. Loh wonten lho, sapi 5 terpedo lho cepat ilang. Yang ngetes terpedo ya. Ya Allah, terpedo cepat ilang. Sapi 5. Dan iya buntute digawe apa? Sop. Langgih. Iku jatahe wong fakir miskin. Iku jatahe wong fakir miskin. Kita berikan kepada mereka aja sampai dintik. Sarungnya belokan. Kalau panitia gak bisa sarung, bisa hati-hati aja. Angkor kadang cekak nonton itu. Tapi kadang cekak kadang ini bolong lagi. Ada tembelannya. Ini apa tadi? Nah, hati-hati panitia kurban. Ya, panitia kurban. Janganlah engkau memberikan makanan yang haram kepada anak turun kita ataupun anak-anak kita. Sing ngekei panganan sing halal. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila saking menika hadirin jamaah rahimakumullah, ayo awak dhewe niki nitipno yugo kula panjenengan saya wonten mriki panggenan dididik agama, ngerti bacaan Al-Qur'an, ngerti silsilah tatanan agama, mugi-mugi kula panjenengan saya saged selamat di dunia wa dunya wal akhirah. Amin. Allahumma barokahipun pengaji niki mugi-mugi kula panjenengan saya didadosaken kalian Allah Subhanahu wa taala nggih menika tiyang husnul khotimah. Sebagai penutupan monggo Gus Sandi akan memberikan tembang untuk kita semua. Thank you.
Muhammad. Allahumma salli wa sallam wa barik alaihi. Assalamualaikum hadirin wal hadirat, para bapak, para ibu. Monggo wulan sing becik, wulan sing sae, lek kepingin awak dhewe ditoto agamane, ayo ojo sampai ninggal agama, ojo sampai adoh marang Gusti Allah. Lek kepingin mulya, lek kepingin anake awak dhewe kepingin dadi wong mulya, anak sing saleh lan salehah, ayo dididik. Yang kedua, ayo kuat riyadhah, kuat tirakat, nggih menika kuat poso. Jenengan wulan iki jenengan poso loro napa poso songo, Bu? Bu. Poso loro napa poso songo? Nggih, wis loro ae wis gak kuat. Nggih napa ten? Wis kuat songo iso. Songo wis barokah ikun. Nggih menika khotmil Quran sak menika. Mugi-mugi yuga kula panjenengan saya tansah dibadosaken putra-putri ingkang soleh lan soleha. Amin. Allahumma barokahipun inggih menika dalu niki pengaosan sak menika. Hajat kula panjenengan saya tansah dikabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma lan mugi-mugi kula panjenengan saya diparingi sehat bagas kawarasan, ditepihakan bagi balak musibah, dan mugi-mugi kula panjenengan sesakat kundur nggih menika dalam keadaan husnul khotimah. Amin. Allahumma dan khususipun dalu niki mugi-mugi napa sing sampun di napa niku diutarakan sak menika mugi-mugi dados ilmu ingkang manfaat. Amin. Allahumma mugi-mugi kula panjenengan saged ngelampahi sakmenika niki donga monggo donga hasile ngaji wonten ing dalu niki. Amin. Allahumma mugi-mugi tatas keterangan sing manfaati. Amin. Allahumma mugi-mugi kundur kula bakal mukti. Amin. Allahumma monggo selawat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada
memang sholat sholat muka muka sing tanda blak yo lereno ojo ndablek kok muka muka sing gendaan lereno muka muka sing maling lereno muka muka sing selingkuh lereno Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa kita sebagai orang tua mugi-mugi diparingi lancar rezeki kalian Allah Subhanahu wa taala dan mugi-mugi disaksikan para malaikat dan juga bulan Zulhijjah ini mugi-mugi kula panjenengan sedaya ditakdir kalian Allah saged haji Mekah Al Mukarramah Madinatul Munawwar amin Allahumma cekap sematur atur kawula ihdinas siratal mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah berhatur dan menajam kula Syekh Al-Fadil Bersambi. Kita baru sedikit Al-Fatihah. Al-Fatihah.
Bismillahi ta'ala lahumul fatihah. Allahumma rabbana
manusia kabeh kang lor kulon kidul wetan tengah roh itu miskare para manusia kabeh sing metu saka garbane bapa biyung kabeh yen andhelup dan selirane para jamaah iki sedaya ya Allah kudu ada asor sukar kula sanjur masakin putri Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismillah bi'audillah iya kan ambudu wa iya kan usta'in bismillah selirane para jamaah iki sedaya sak keluarga lan anak turune alif jenenge para jamaah iki sedaya sak keluarga anak turune Allah kang katon para jamaah iki sedaya sak keluarga lan anak turune malaikat Jibril kan isra fil isra kang ngobani sobat ing para jamaah iki sedaya sak keluarga lan anak turune la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma wujud Mekah kanya dan ingat telah dan Sultan Mekah Muhammad arwah musim mati nabun arwah fakam buat Allah pulai ibadah tanpa pulah pulai roh ya dini Allah Allah Muhammad Rasul yang mutmain aku burkang haji silkang latif sampurno jeneng manusia sampurno jeneng manusia sampurno jeneng manusia waru ya tata anak badan jeneng panjang ku jeneng kuro sampurno Nurullah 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 katyo ros Nurullah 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 katyo putih wujud tunggal pengeran ya hu sabdani Allah wa barallahu lana wa rahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Sabtu kuno tirto kurban ika betul mati. Sabtu pandito ratu kun faya kun dateno sak cipta kuwa kun jauh wujud ya Allah ya hu ya Allah ya bidulung ya hu ya Allah nun karakso ya hu ya Allah bin Nabi Muhammad ya Rasulullah ya hu ya Allah pengeran ingsun ingsun nyun piyambak piyambak Sallu ala Nabi Muhammad.